Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa nura qulubina sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina Muhammadin bifahi bab rahmatillah adada ma fi 'ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawa mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Ingkang sami-sami kula lan panjenengan ta'zimi, kula lan panjenengan hormati para alim, para kiai, para habaib. Beliau putranda Syekhuna wa murabbi rahina Bah Maimun Kiai Haji Taji Yasin, mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, diberikan istiqamah, Allah kabulkan segala hajatnya, Allahumma amin ya rabbal. Akhina al-karim al-habib Idrus, juga Romo Kiai Samsul Arifin, Kiai Lintunipun sedaya kemawon ingkang kawula hormati kawula ta'zimi, keluarga besar putrawayipun Simbah Nur ingkang kawula hormati, hadirin hadirat hadani Allah wa iyyakum, Allahumma amin ya rabbal. Mugi-mugi wangsul saking majlis menika sing duwe hajat dikabul dari Gusti Allah, Allahumma amin ya rabbal. Kula riyin tahun 91 niku mondok teng Mbah Maimun sampai 99 kali Gus Yasin. Secara kelas memang kula kakaknya Gus Yasin kelas, tapi secara ilmu piyambakipun Ibnu Syekh niku Syekh, putrane guru niku guru. Mulane wonten setunggalipun tiyang alim niku lagi mucal nang madrasah, lagi mulang nang madrasah, engko ujug-ujug ngade jago, lagi mulang maning ngade maning jago maning, sampai ada sini teni bisa ngade jago terus. Anak apa? Kira beliau. Ternyata ditanglet-akan Kiai jenengan kok maling-maling ngadeg, kok segala jago. Pripun si Kiai? Jawab Kiai sing lagi mulang, aku mikir weruh anake guru aku liwat. Jadi aku ngormati anake guru aku dengan ngadeg ngormati putrane guru. Paham napa mboten? Karena zaman saat ini niku sing penting dua ilmu. Bener apa mboten? Man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada huma fa alaihi bil ilmi. Bu, sapane wong sing pengin usahane lancar, usahane sukses, niku kedah nganggo ilmu. Anak bocah oli warisan 1 juta 200 juta, orang ngerti carane
muter duit mau pribadi ya enteng. Bener apa betul? Jaluk karo wong tuane, mak, pak, aku dimendut kenapa no modal dagang? Keh duit mana modal dagang? Wong orang pinter, orang nemu ilmu ya enteng maning enteng, berarti kudu nganggo ilmu. Sholat ya kudu nganggo ilmu. Ning sholat orang nganggo ilmu, sembayangnya orang sah. Contoh, ibu-ibu jilbaban saya nopo saya, tapi ning sembayang kok jilbabannya kayak kie, sembayangnya orang sah. Si bisa nebrik jilbaban sembayang karo jilbaban ngaji beda. Ning jilbaban ngaji ho sembayangnya orang sah. Si sebabnya apa? Janggutnya katon kabeh. Ya Bu, berikutnya ketinggalan membaca niki kan kedah ditutupi, sing dibuka niku namung wajah niki mulai mriki sampai mriki, terus mriki sampai mriki niku namine wajah. Tapi ning janggut dudu wajah, berarti kudu di ana sing sembahyang kayak kowe modele apa biasa-biasa baik. Insya Allah nggak dirubah Allahumma. Jadi jilbabnya nang janggut Bu. Paham apa mboten? Enda sembayangnya sah. Bu, ceritanya anak ibu-ibu. Ibu-ibu niku nganter anake mani kuburan. Anake mati. Anake mati. Ibunya melu nganter mani kuburan. Ayo belajar lulusan apa gitu. Ibunya nganter mani kuburan. Barang anjuk nang kuburan Bu, sehingga dikubur kaget. Weruh bocah mau pas kuburannya dibuka, nang kuburan ku katon surga Bu. Katon ini kisah nyata Bu di Damaskus. Wong surga, ya Allah, kita menang apa orang? Ira wangi, barang jenazah ini ku diuduna Bu. Anak malaikat loro nganggo jarah. Bocah mau digawa mulai, digawa mani surgane Gusti. Sampai sang penggali kubur niku semaput. Paham semaput? Pingsan. Paham pingsan? Mumbah aneh niku arane paham semaput seminep. Mbah Maimun senengnya kayak wong bodoh iku wong ora pinter niku Mbah Maimun nggih napa nggih seminep Bu, semaput dewek masih pikiran terus kayak bener apa ora ya, masa surga temenan masa sing loro ke malaikat. Wis berjalannya waktu, beberapa tahun kemudian ibu niku teka mani kuburan, gawe maning anaknya mati maning Bu. Jadi ibunya panjang umur, anaknya semuanya langsane Gusti jadi singgah di kubur. Coba ngotak titen anak surga temenan apa ora? Jangan-jangan ke cuma khoyal atau halusinasi gitu apa nggih? Digotong jenazah temenan Bu, katon surga lah. Ya Allah, orang semaput. Wong pertama wis ngincer sih ya, aja sampai semaput ya aku ke. Barang digawa surga maling. Anaknya digawa maling surga. Daerah orang semaput pujar maneno. Cara wong kambangan mana ya Bu. Apa bok apa sih ada bok ini apa Bu? Bokeh mana kok dingin mana sampai nanti rumah dingin. Ada apa? Aku pantatnya sing undang wis tua Bu, umurnya 50 tahun.
cara kene sedurunge dadi ulama arane Man Abdurrahman. Wong tukang ndelok kubur sih ya. Masa tunda kubur tunange kiai. Ki durung dadi kiai ki. Subhanallah, anapa Man Abdurrahman? Kulo niku heran, Bu. Pertama waktu kulo ngubur anaknya sampeyan, kulo weruh yakin nyata nang ngarepe kulo ana surga. Anaknya sampeyan digawa maning surga taning malaikat. Cuma aku seminep, aku semaput. Jadi aku tapi itu aja halusinasi mawon. Nah, ki barang sampeyan gawe bocah maneh. Aku rupane bae. Jare Syekh Abdul Rahman iki takon, anaknya sampeyan dengan amale apa sih? Bisa nih hebatnya langka-langka nang surga wis aku digawa. Jare ibune kaya kiye. Sing pertama mati, kue adile, anak aku sing cilik, lagi mondok, lagi loro ilmu ninggal. Wong dong lagi loro ilmu ninggal, kue sudah apa? Kayak jihad fisabilillah. Matine mati syahid, surgane Gusti Allah. Nah kue mau si nomor kue kakaknya. Mondok tak ora jadi tukang kayu, tapi luru duit dong oli duit dikirim maning pondok. Oh adine sing lagi nah kowe wingi ninggal, berarti ke gara-gara ngongkosi bocah mondok karo sijine mondok niku diangkat derajatan Allah yang fa'in ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ilmu sing ngangkat mari derajat sing dhuwur mau sampai wong mau mlebu swargane Gusti. Bu, Man Abdurrahman langsung belayu. Boleh di kiai. Boleh di maning masjid anak kiai. Ya Syekh, anapa Man Abdurrahman? Kulo pan ngaji. Lho sampai umure wis 50 tahun. Pan mondok ora apa-apa, aku perlu bujang-bujang canom-nom kaibe ahli surgane Gusti Allah. Aku pan belajar jurmiyah mulai umur 50 tahun, Bu. Kono lan panjenengan nembe wis bojo be jamiyahane ora mangkat maning. Iya ya, Bu. Lagi jamiyahane perawan ta iya. Jamiyahane seragame cepet payu sih, mau barang wisok di lanang ya takobbalallahu minna wa takobbal. Anak si model kayak gue ya mau kulo boleh sinombu apa mustasyar Bu PCN itu kabupaten, jadi rada ngerti kelakuannya wong eno ngajine dong lagi duwe hajat kadang-kadang dong lagi usahanya seret pada marah kiai ini. Iya ngodong suki lah orang pada senengnya kelalen gini apa ngiru sallu ala Nabi Muhammad. Memang Abdurrahman akhirnya jadi ulama besar arane Syekh Abdurrahman, anaknya jadi ulama kabeh arane julukannya Syekh Abdurrahman Al-Khaffar, sang penggali kubur sing dadi surga ahli surgane Gusti sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mulane sing penting dong duwe anak-anaknya dipondokaken. Hari santri upacara hari santri anaknya orang dadi santri. Siri santri apa? Gila kok gini santri mangane priben Gusti Asin santri dadi wakil gubernur. Allahumma yang muga-muga hajatnya dikomputani Gusti Allah sampai maning Senayan. Allahumma amin ya rabbal santri. Kalau be santri saya kita di dagang banyu banyu kan ngerti kuriban gede kulo Bu, alhamdulillah kulo kan promis sekali ora enak mau dikira tawa-tawa Bu ya.
Kulo santri orang ngerti dagang babar pisan sampai jere umine kulo kontala kapotongane dagang lah sipri benmi kulo rindu pocah pondok balik dong puasanan dagang sarung sarungnya kulakane 50.000 takdol swidah bati 10 ngodong lunga-lunga anak kiai sepuh melas tak main siji berarti enteng batine ya jare omene kula sarunge dilek enteng nih tiba kena wong iya nah batine sing enting berarti kan sarung siji wis limang bati ilang loh ya Bu sallallahu alaihi Nabi Muhammad barang balik sing Hadramut kula teng Yaman teng Darul Hadis wis duwe pesantren Allahumma niki para kae Mbah Maimun karena Mbah Maimun sing ngongkon kula Bib Soleh gawe pesantren saiki anak santrinya hampir 600 Allahumma duwe usaha niku 50% ho pesantren ya ning anak sing mainnya alhamdulillah kayak di Samsul paling lama karo kula di Samsul dong duwe nang dhuwur sing hebat-hebat hebat lumayan alhamdulillah kalau ini berkait di Samsul surut deh kalau di Samsul wis kan nurut kalau siapa manis orang kiai bener apa badan nah akhirnya kalau gawe usaha banyu alhamdulillah saya lumayan lah Bu orang kadang semiliar alhamdulillah lumayan kau pondok oli kau fakir oli alhamdulillah kadang-kadang ya orang kadang sebulan hampir mendekati 1 ton beras di sodakakna alhamdulillah mulanya kulon donga muka-muka santri suki kabeh Allahumma wong ning duit nempel karo apik insyaallah dadi apik gila apa nggih ning duit nempel karo wong sing bakhil ya padahal kabeh harta benda bakal dihisab baning Gusti apike dihisab Bu halale dihisab apa maning haram wong ki cipahon dadi kula tak cerita kuburan wae kaya Bu wong Indonesia ki paling seneng cerita ngene apa nggih Bu jenengan kula ngomong sampeyan jebul wis rapot ya balik langkang kabeh ya nah majine kalah kaya apa ya Bu ngene apa nggih Bu dadi tak cerita maning seneng apa mboten ceritanya anak wong sugi pengen sugi apa orang Allahumma anak wong sugi nemen barang pan mati wasiat karo anak-anaknya ke aku duwe duit akeh kula alhamdulillah ketemu wong kaya kowe Bu alhamdulillah muga-muga dikabul Allahumma wong ngomong kali kula Bib aku duwe usaha Bib sing 90% lo anak putune kuwi sing 10% pondok pesantren Allahumma kula ngomong wis pondok aku bae wis ora apa-apa nah niku ana wong mati duit akeh tenan cara segi mungkin 10 miliar sudah akeh lah konglomerate ngomong godhong aku mati tolong antara kon ke anak-anak aku ngancani aku nak kuburan ya anaknya mundur kabeh kok ada kon ngancani nang kuburan sampun Pak ora kon kudu ngancani lah sing gelem masa nang jero kuburan kon nunggu 40 dina wali Bu sedina be wedi suwe apa malih 40 dina ning kon lak sing gelem pantak umumna ternyata karyawannya ada sing krungu jare wong sugih mau engkau separuh hartanya aku misalkan 10 miliar sing 5 miliar tak ono nunggu sing nang kuburan aku 40 dina anaknya nak kasih gelem sore warisan alhamdulillah ono nunggu kuburan jangkrik orang gelem niku karyawan sing lagi nganuki babadi kayu krungu aku wis bosen larat kemudian larat terus orang tahu sugi pengen sugi mendadak oli warisane bose tapi nunggu 40 bener Bu ninggal bose ini ninggal
barang wis ninggal siapna tempat sing rapi, jenazahnya nang pojok khusus lo tukang mau karyawannya si gelem oli 5 miliar. Wes siapa nang kono? Nggih siap. 40 dina setelah tok. Bisa jenazah didalah dewek nang pojok karo nyekel kampak. Ya kelak karo dendeng mayit itu. Jarene malaikat bukan nakir teka. Bener Bu. Malaikat bukan nakir. Kita bener orang bener muka-muka barokah mau Pak. Pastan marani nakoli manro buka. Malaikatnya weruh kue. Sinang pojok gawa. Cara wong kene. Kisah apa? Dari ketongrong nang pojok. Orang si dana kone marani kue si megi dalam pojok. Kon siapa? Kulo niki karyawane niku Pak. Malaikat karyawane sing mati. Lagi apa nangene? Nah malaikat itu weruh kampak. Weruh langsung kena kampak deh. Kue apa? Niki kampak malaikat. Oh kampak. Tuh udah nanti nang pasar ditinggal Bu, sedina tinggal rong dina nek tekan malaikat dalam kue mana kon lagi tuku kampak nganggo syariat ora dia nganggo syariat kulo mboten ribet saya itu orang muni 10.000 nyaure 12.000 ora asli oh iya lu ngapane 10 dina tak golek kampak maning sampai 39 dina isi takon jadi takon kampak siji rumit langkah garis dina maning mencolot tukang gue mencolot kisah dina maning orang butuh 5 miliar si bisane wong kampak siji be takonane suwe nemet apa maning aku duit 5 mil orang wis suka melarat buka-buka di suarga loh Pak. Sampai main banget apa Sugi? Mau sih ngomong Sugi kayak apa? Gitu apa gitu? Artinya segala sesuatu bakal dihisab taning Gusti Allah. Endak kololan panjenengan kabeh oleh ridhone Gusti Allah. Wong niku gelem ora gelem ya pasti mati. Gitu apa gitu? Si ora pengen mati sampai bakal mati kabeh. Aku torapan mati, bebas pasti mati. Anak bocah lahir mati ya, anak lagi gogo-goe mati ya, anak wis tua orang mati be. Oke, gini apa gitu? Sepuh, mulai sini sudah wong tua dijaga. Wong tua pe derajatnya 70 wali Bu. Bocah nom-nom saya kadang-kadang tuh nguruh Habib, nguruh Kiai, ngomongnya sengak-sengak, ini apa nih? Tapi balik maning mau bapaknya orang tahu tangannya orang tahu dambung, manene ya orang dambung, tangannya sampai kan mempunyai wangi ya Bib, manene mempunyai pecel. Sallu ala Nabi Muhammad. Kadang-kadang anaknya kalau wong tuanya seorang percaya diri. Jadi Habib manen aku 70 wali kalau tidak kayak melaka potongan wali sing endi ngapun tentu saestu kula lan panjenengan ing pengen rezekine rencep jembar man arada ayyabsuta fir rizqi sinten-sinten tiang ngarepaken dijembaraken rezekine falyadurra liwalidih ngormati wong tua bekti karo wong tua Allahumma ning kololan panjenengan ngormat karo wong tua ngok anake kololan panjenengan bakal ngormati kololan panjenengan birru abakum tapi rukum abnaukum ning kololan panjenengan gawe apik karo wong tua engko anake kololan panjenengan bakal gawe apik Allahumma wonten lare bocah bocah kulolan panjenengan nang omah kadang-kadang kan anak omah suka kecoret-coretannya ya ora apa-apa
ngarane bocah cilik lagi pengen coret-coret, pengen ini selesai dilarang paling dicat ya selesai tempat badan. Ini apa nih? Ceritanya anak bocah gawe umah gambar udah kertas syuting mana ini kalau bapaknya bilang gawe apa aja bagus. Ini apa nih? Anaknya kudu kayak aja gawe apa dot anaknya cewek tundang dot bocah bagus gambar nopo. Kalau wong bocah kan bahasa-bahasa apa? Dudu bahasa mulang toto promo gitu apa gitu? Kayak tundang ibu, tundang mana? Aja tundang arane misalkan sing wadone Markona, tundang Markona. Ya anaknya undangnya Markona. Paham apa mboten? Wong kulo gak ada kanca. Namanya Agus misalkan, manung kulo betali terus, Gus, ayo pulang Gus pulang. Kulo ngomong, ki anaknya siapa? Anak aku beda, ini undangnya gak susah-susah. Mana ini sih undangnya Agus? Paham apa badan? Ini ku gambar umah. Barang gambar umah, subhanallah, umahnya apa itu? Umahnya, bapak karo mana ini kepo, paham kepo. Pengen tahu aja. Itu apa itu? Udah bagus. Ke kamar. Pak, kamarnya siapa? Ya kamarnya aduh gue kamar. Gue mobilnya siapa? Ya mobilnya aku. Gue mau gede ini kayak kayak iya. Bapak kalau ibunya penasaran loh. Jebule apa? Bocah umah sok gede-gede gawe kamar nang pojok 2,5 meter. Cilik nemen dempes. Bapak manene takon. Kisi ho sapa? Ho bapak karo emak. Lah. Kok tadi gawe rumah gede-gede malah bapak karo emak wae cilik. Iya, wong Mbak Putri pe wae cilik kowe ku. Wong bae digarapna bapakne omah. Akhir ya sing maneh dempes nang pojok. Mangane kanggo piring seng. Kata napa mboten? Anaknya umai apik, mantune umai apik, dheweke umai apik, manene umai sagegem. Bener apa betul? Kata nopo akeh. Kayak penjap sampeyan. Iya, di mana aku nama kayak kowe. Mulane uripe blangsak terus. Ning pengen sugi ngormati wong tua dihormati. Diikuti apa karepe aja sampai ngomong ora nang ngarepe wong tua. Bu, kulo sami kali Gusti Hasim niki adik kulo Habib Idrus. Umine kulo abe kulo pun sumare ngarsane Allah. Muga-muga jembar kuburane kabeh. Allahumma. Kulo do kadang-kadang ngomong kulo, "Leh iki iya tak." Yang budak saya mau buat apa sih penting? Sing iya. Iya aja sampai orang ngomong orang bisa terus dari iya baik. Endah apa? Endah wong tuanya senang. Kadang-kadang kalau lampanya dong susah cerita karo wong. Ya wong tuanya tambah. Nah bocah kayak mana susah dong susah aja cerita karo wong. Dong senang cerita karo wong. Aku beli tas tuku motor, wah motor batu kritik dua apa si mending manene seneng tuku motor. Ya Allah kon rezekine muga-muga kon rezekine tambah jembar. Ngoten Gusti Allah, doaul walid li waladi kadu'ail anbiya li ummati. Dongane wong tua, Bu, apa maning ibu aja seneng nyepatani anake. Jengkelnya kayak apa balik si merantau anaknya rambutnya garangan di sana. Lo Allah tuh anak aku kayak aja tipe itu tuh nggak kenapa buka gundul Allah. Gila banget. Ada satu perempuan Bu, anaknya sukses sampai pinter apik sampai diparani tadi setunggal habis guru kulo. Bu, sampai bisa anak apik privat dongane gampang aku dong anak aku turu atau anak aku dong anak aku cuma ya Allah
muga-muga anak aku mangane kaya akhlake Kanjeng Nabi, nginunge kaya akhlake Kanjeng Nabi, tata kramane kaya Kanjeng Nabi. Kayak wedok Bu. Akhirnya anaknya diridhoni tane Gusti kisahnya jambi lagi bisa sih pun saya terus Bu terus awan Bu panas teman Bu, moga-moga berkah kabeh Allahumma amin ya rabbal. Apa malah iki maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endah kenal karo Kanjeng Nabi. Wis pernah urung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong kaya apa sih? Ora tau ora. Nah, wis tak tau ora tau mimpi pripit. Moga-moga bisa mimpi Allahumma amin ya rabbal. Ini ngerti aran tak akeh. Kulo pernah jadi korban aran sing ceramah Habib Soleh wonge kaya apa embuh orang ngerti barang kulo pengajian mani dongkal nyupir dewek panitianya ngerti sing ceramah Habib Soleh cuma dia anak foto ini gemian sih ya panitianya marani kulo mas panitianya jangan kono mas kulo ini diusir Bu kurang ajar pun boleh nah kalau kan ceramah diusir cara kulo orang dulu tak tinggal ya di paling ditarik siapa ngapain dulu ceramah dundangan mas kulo minggir mojok kok bareng mali panggung ceramah Habib Soleh dan begini panitianya tak kira supire sebelum Habib gara-gara apa hanya kenal aran dok orang kenal wonge kayak apa ini apa gitu Kanjeng Nabi niku marbu al-qomah dhuwur nemen ora pendek ya ora mambune wangi nemen Bu muga-muga kula lan panjenengan oleh ampun-ampune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi duwe budak bukan duwe budak khodamipun Kanjeng Nabi niku isi cilik Bu wong bocah cilik ora kurus anaknya sampean ora sahabat tuh bocah cilik pada baik dikongkon Kanjeng Nabi ora balik cara bocah kon tuku minyak lentik ora balik-balik bocah maning endi sih jebule apa mancing jebule apa ndelok karo Kanjeng Nabi kaya kowe dikongkon ora balik-balik ke bocah maning tapi Kanjeng Nabi ora tau bentak barang marani digodati bener lagi ndeleng kancane dolanan Bu lagi bocah ditunggu nang omah ora teka-teka jebule nonton bal-balan cara saiki napa nggih tanging Kanjeng Nabi ya guyonan Bu dicekel simburi sirahe kaya sampean tuh karo bocah cilik cekel sirahe simburi niku wis ngerti ya Kanjeng Nabi ya pura-pura apa kisah apa sih maksudnya apa dicekel suwe kalau wis ngertos sing wau laka mambu kayak ini kecuali mambu tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad jadi sahabatnya berusaha oleh berkah Kanjeng Nabi pernah nulung budak ini susah diganyuni karo majikane akhirnya ceritanya panjang cuma akhirnya intinya diatur Kanjeng Nabi aja rumah niku sing ado-ado katon jadi Kanjeng Nabi kalau budak kayak kita orang sebenarnya Nabi ngumpat ada ngumpat Bu Kanjeng Nabi dodok dak Assalamualaikum lanjut anak-anak aja dijawab orang dijawab Bu tak Assalamualaikum orang dijawab maning sampai pinter lo Bu barang pintu tak Assalamualaikum lah kasih jawab yang lah kasih jawab balik kok ini apa nih pas Kanjeng Nabi pan muter pada mutu kabeh Jeng Nabi niki dodok pinten ora dibuka iya Kanjeng Nabi ini sampean dodok sepisan langsung waalaikumsalam dongane cuma semono tok kok tapi sampean pinten lu berarti dongane akhirnya sahabat kadang-kadang mencari kado keberkahan sing kados mekaten mulane kula lan panjenengan mohon maaf nalikane acara Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku acara ingkang barokah. Nggih napa nggih? Kula wingi sedikit musyawarah kali pada wong mesin. Pada wong niku rencang kula termasuk alim.
Ada beberapa makalah yang diucapkan oleh sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman atas man anfaqa dirhaman li qiraati maulid Nabi fayakunu rafiqi fil jannah. Kalau tanglet itu apa namanya pun cerita kalane sing Abu Bakar bener napa mboten? Karena zaman ini kan mboten dereng wonten muludan wong Kanjeng Nabi sahabat ora sak muludan no. Si bisa nabi, lo kenal kabeh, murwa Kanjeng Nabi yang ngerti, rambutnya Kanjeng Nabi ya ngerti, awaknya Kanjeng Nabi yang ngerti. Cuma ini keterangan dalam kitab pengarang Ibnu Hajar Al-Haytami, seorang ulama besar. Jadi kalau diterangkan nang wong awam, ya insya Allah yang penting bukan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kumawon yang sangat kula omongaken, mungkin lelang lan panjenengan di ridho Allah. Saya itu aslinya kula lagi sakit. Wah dalu kula pengajian dengan jam 2 apa jam 3, cuma kula niki wonten kali Gusti Yasin ngormati putrane gurune kula, muga-muga kula lan panjenengan kabeh ridhone Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Habib Bakir kula dikendong Bu. Ya Allah, muka-muka barokah Allahumma amin ya rabbal, muka-muka hajat kula lan panjenengan kabeh dikabul Allahumma. Hajat Gusti Yasin muka-muka dikabul. Ya napa nggih? Endah beliau muka-muka wingi wakil gubernur, muka-muka kok jadi gubernur. Barokah Gusti Yasin dadi wingi wakil gubernur, alhamdulillah ustaz-ustaz setiap bulan oli duitnya tambah, alhamdulillah. Awalnya paling pirang 100-200 barang beliau punya keputusan, punya pemikiran, punya tanda tangan. Karena ini tanda tangannya ampuh, insya Allah engkau bakal ampuh Allahumma. Ini apa Bu? Kalau kemudian pernah dulu ustaz-ustaz paling sebulan 1 sebulan, alhamdulillah wonten dari gubernur, dari wakil gubernur Gus Yasin sampai ustaz-ustaz setiap bulan duit rekening oleh duit alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil wal mursalin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatan lana fi dinina والكث أنثى والذكر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم إنا نسألك يا الله في هذه الجلسة المباركة كما نوى شيخنا يا الله، كما نوى شيخنا ومربينا محمد بن الزبير، اللهم اجعلنا نيتنا في نياتهم وعملنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم بجاه رسول صلى الله عليه وسلم. اللهم اقضي الحاجات يا الله، kabulkan hajat putra-putra Kiai Yasin ya Allah, kabulkan hajatnya, mudahkan segala urusannya, panjangkan umurnya ya Allah. Rabbana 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 ya Rabbah ya Rabbah ya Rabbah ya Rabbah ya Ghautha ya Ghautha ya Ghautha ya Allah. Semoga orang tua kami ya Allah, Mbah Nur dan putra-putri keluarga ya Allah diberi ridha oleh Allah, diberikan keberkahan oleh Allah. Yang hadir siang ini ya Allah tidak keluar dari majlis ini kecuali Allah kabulkan hajatnya, Allah mudahkan urusannya, diluaskan rezekinya, jadikan anak-anaknya anak-anak yang saleh salihah. Ala mana wa masyikhna wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dari awal hingga akhir bila salah saya minta maaf. Wallahu wafik lahu bitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.